Hilayana mati-mati waro hamatri loso mangkono pengape tira gending marineng tapane Cokolaya ler radet ya mandra gini ya nontono tapane Jaka lamar mbok Sri Gading Malati surgemu ning begegeku gemel-gemel sak dulita sakwise paripurna lah kok penyanyine wis teko tobat ya ampun karo Bu Endang karo kanca-kanca sinden do cipikat-cipiki aku ora apa-apa mergane ya dudu muhrim ning iki wis musime ya Petro iya ora apa-apa ning mburi ora ya wis padha sarasean bareng-bareng jan sowan ngabiyantara wonten dalemipun Bapak Untung Sutaya sekalian Ibu kepareng ingkang hamengku gati mala kramakaken ingkang putra pinanganten sarimbit Sang Dyah Ayu Intan Restiriana dalah wong bagus Rizky Mardian ingkang sampun sah anut tatananing negari tuwin agami nyadong donga pangestu saking para rawuh sedayanipun mugi-mugi pinanganten sarimbit antuk wahyuning jodoh awet dumugi kaken-kaken ninen-ninen amin Allahumma amin jan sinambi nenggo rawuhipun para tamu sedaya ayo ibu-ibune ditanjakke ngaturi sing nyemek-nyemek luwih dhisik mengko bab sing gayeng-gayeng dipasrahke karo Mas Sigit Kulino Dimangsa kewareng nyuwun berkahipun siji loro non lha nggih njungane nyemek-nyemek riyen nggih kok nggih mijil saking para kadang campur sari cindhe laras ingkang sowan rujak pramuka wong pramuka kok ureng ya lah kok terus dijuk rono mangga rujakan apa arep pun mong kula manut kalih Bu Endang kemawon mangga kepenake awan kok ngene iki ya rujakan to nggih rujakan dasare rujake ya seger ana manise ana asine ana kecute heeh kaya manunggal rasane sindene awan iki nggih wah jan kaya rujak ya Mas lah ya kaya rujak campur aduk jan 1 2 3 4 wah jan ngene iki yo amplopan kabeh. Mbah. Saru aja ngrembug kaya ngono saru. Wis diniati rene iki golek pas seduluran silaturahmi ora perkara golek amplop. Aku ya emoh kok Mas. Lah nggih, kaya aku rene ado-ado rene iki golek apa?
Lah mbuh. Golek sedulur Oh kono ta. sing duwe Ini duit. Golek sedulur sing menehi duit iya, nyang. golek sedulur sing Ya, akeh anune. Wingi kowe ning kulon kono kenana kurang 5.000-mu. Lah ya kurang 5.000 sing nguber tekan Gumawang kono. Nano nano nano. Rujak jeruk sepincok nggo tombo ngantuk. Cindhe laras lho. Cindhe laras kok. Tolak ukur campur sari ning kono ning kene iki sapa sing ora arti kondange cindhe laras. Nah. Tur dasare sing nyuwara ya buendang. Ana sinden sing suarane apik sapa to? Buendang. Ana sinden sing goyangane syahdu sapa to? Buendang. Nah, Ana sing ayo. ana sing nyolong gombalani sapa? Ora. Apa-apa kok mbok nih? Iya. Mbok niki potongane colongan. Ora, ning kulino dicolong. Nah. Nano Ora madhut selatan sakepedhuk ala bapak. Ora madhut selatan sakepedhuk. Oh. Gentosan apa mboten? Ya iya. Nggih no. Kowe pengen nirujak Mbak Ana ora? Kula tak ngincipi rujake Mbak Ana monggo. Arep Mesti rujak apa? Suweger kan. Wah, mesti seger tur mesti Dasare yen ning mangan ya ini. carane buah ngono ya mestine buahe Buah apa, Mbak? semangka. Oh, semangka. Disigar iso muni mak piyok wabing ngono kae. Oh ngono to. Semangka tanpa biji. Ngono. Kuwi Mbak Ana ki semangka. Mbak Ana semangka. Heeh. Engko gek Bu Nopi. Bu Nopi ki wis jelas to ya. Jelas piye? Kedondong. Oh, Loh, Kok cilik? kedondong kuwi nggih jamu pita suara lho Mas, aja main-main. Kedondong kae njabane mlenus alus ning jero rambute lah jabat. nyokrok ngono lho. Mosok dondong nganggo rambut le. Sing diwut-diwut jerawut-jerawut kae lho Bu. Isine yo. Lah ya kuwi nggih kena tamba lara watuk. Lho, mula nak bapak-bapak ki do watuk mengko didahar iki kan. Nek mboke ngono? Nak mbok ya genah buah pilihan to ya. Kesemek. Kesemek. Ora suwek. Ora Buahe buah kesemek. suwek. Oh iya. Enek sing gelem mangan ya syukur-syukur. Ya. Wis, ayo diajeng anak. Mangga, diajeng. Rujakmu apa, Nduk? Iya. Tokno. Rujak uni bubenen breja saweti. Iki buendang. Pripun? Ketoke kok sentimen bapak-bapak iki. Heeh. Mau pas jenengan jengleng mau rada Jengleng ganjel mandang lebar. buana kok iso penuk ngono ta ya? Alah. Mergane apa Mas Aku Miko? ngerti aku. Mergan Mergane napa? napa? Sing ngendangi bojo kula. Oh. Konangan iki. Ya Allah sing nomor pira kuwi? Kowe arep nglangkai aku kowe. Kowe arep wani karo aku. Lah Sida Bratayuda tenan iki kok. Pekarane koyo kene. Niki Diurus. sing jaler nika. Niki sing setri nika ning jaler. Hei. Jos. Diurus bendang lho. Rumang terokna. Rumangsane apa? Ayo, rumang. Iki do rebutan. Lah wong kae lho wis tau ning turu ning omahe dhewe. Ayo alah. Ngapa do rebutan? Turun ning omahe Tetep sapa? tenang. Turun ning omahe sapa? Ning omahe dhewe. Lah apa ning omahe? Atine ki omahe Mbak Bo dhewe. Lah iya heeh diurus ngono ku ora kurang. Apa rumasane nggon aku? Lah ya bener ta nika sing jaler kula sing setri. Kae iki bikin ning dadane kakung dibedhaki ana tulisane Endang sayangku. Kowe kok Pusing nggih jenengan. kowe ngerti nek WA aku? Pripun? Sayang. Oh kuwi tenan aku ya tenan. Apa yang aku ya ngono. Lah nek Dek, aku WA kula niku bebek kok. Oh bebek, ndek aku nek bebek. Bebek kok. Bebek kono ndok-ndokane banter. piye ha? Lah isih padu engko aku mosok arep melu padu barang. Iki sayang tenan. Lah iki sayange sayang 150. Aja ngono, wong nika sing jaler niki sing setri wis 50.000. Wah salah, jabang. Pokoke jamune kakung iki ngono kuwi. Ayo, Nduk.
Neno neno neno. Rujakmu apa mau? Rujake mau apa? Ru Wes, Dasare. dawa men to yo. Wong Hawane kanca-kancane. rada panas-panas angine semilih. Heeh, jan. Sinambi midhangetaken gending pangkur. Gedeng pangkur. Ngono kuwi gek dikancani kopi. Wah lah jan. Jan. Lah nggih. Iki sekedap malih rencang-rencang ngaten. panitia mesti nggih langsung klinik karo nyangking. Kopi. Banyu bening mawon jane Mas. Oh, banyu bening. Banyu bening Lah kan panas. diparini aku panas. Panas Terus terus diwenehi gula karo kopi. kopi, nggih. Pinter mangga. nggih nyumanggaaken mengkih menawi wonten tamu undangan menapa dene para kadang-kadang sutresna budaya badhe ngaturaken nyumbang setunggal gending Anjir. napa kemawon Oh, kepareng saged kirim banget. atensi mawon nggih.
ya Tarsan lho, Mas. Lah nggih, lah Mas Sigit niku kan angger sing wedok melu PKK ngono mesti melu. Oh, ngoten ta? Nggih, dadi suarane suro, bantas. Mergane Melu PKK. nggih, bola-bali dipekekak-pekekne. Maksudnya bola-bali melu PKK. Ngono kuwi mau lho, heeh. Mergo suarane bojone Mas Sigit luar biasa. Luar biasa. Kulino nyuarani sing lanang. Nggih. Mula sing lanang kae ya entek embuh kae. Heeh. Maaf bolo, maaf. Maaf ya. Iya, heeh. Mergane kono nak nyekel mic, walah kartuku iso dibuka kabeh karo kowe. Mula ora tak cekeli mic. Yakti sepi. Yakti susu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu aja ditiru becik sing prasaja iki ngetes sound system iki mau lho. Lah ya duta kok padake liya-liyane. Tolak ukur sound system sak ngendi wae iki ya mesti duta kowe mau. Aja nek kok gelem ngeki aku tanggalan. Lah. Lah, tambah kondange engko jan. Kaloko. Lah kondang kaloko, heeh. Kiringipun Ibu Endang kepareng nyuwun berkah wontenipun Ibu Nopi. Mangga, Ibu Cicil mangga. Lah ya asma jangkepe sinten? Oh, Mbok Sisilia. Lah iya, Oh, tulis